Guys, berat nih kuku nih. Gimana kita di sana? Sana berat nih kuku, berat nih idep, berat nih alis. Nah, kesini bisa guys. Iya berat dok. Iya. Ini kelaku terus tuh lagi. Mesen ke bose sih. Bose apa? Orang berdaya. Mau orang sarapan lagi tangi toh, terus langsung OTW. Aku selak tutup aku ngono. Oke guys, kita pengen jadi apa, pengen rupanya apa guys, ditonton terus. Rupanya pengen apa, ya kelak roh. Sing apik apa? Tapi apa no? Apa guys? Bisa buju. Sing apik warna apa? Sing apik. Sing netral. Hah? Marun nih, betina mau marun terus aku. Malah aku kok marun terus. Liane. Coklat karo gold. Hah? Apik tau? Tapi Kayak apa ndelok? betul. Oh, gak aku ndelok kan yo teng kae lho. Coklat karo gold tapi Kayak apa ndelok? mewah. Hah? Mewah. Ndelok sik Jal. Contohnya kayak apa? Jadi ini warna apa, guys? Warna coklat mahogani itu, Mbak. Oke. Masuk, Mak. Di sini ngene iki, guys. Terus bisa dimasuk ning ngene. Oke. Oke. Sing tak iki wis dadi, guys. Sik. Sing tak iki wis dadi ngene lho. Iki urung dadi sih, cuma wis warna iki sing wis. Oke. Dimasuk ning ben garing. Kok wedok iki ngene iki romansamu. Kok wong lanang ki makane gawe dhuwit sing akeh ya ora? Iya no. Ben dikena dinggo Happy sama wedok. Coba. Ayo, Mak. Oke. Cus. Tara. 1, 2, 3. Oke guys, di warnanya coklat mahogani. Dikit apa jadi dikit cat eye. Cat ki nganu kucing. Iya, Mbak. Ini. Oh, cantik sekali. Kelas tadi. Oke. Yuk masuk, Mak. Kita nganggo mangan HP. Kita nganggo ngising. Nganggo ngising ya tunggu anu. Nggo tiket eye. Aku pun lihat rezeki guys gitu tangan ini ya berat. Makanya harus diperbaiki sebagus mungkin. Berkatnya badannya Mbak Manu hari ini semua dibuat cari rezeki. Ya benar. Makanya itu diapiin guys. Tiket eye. Hasil ini apa tuh? Magnet loh kan ini gitu. Di magnet guys. Ada ini omong cat eye. Pokoknya penasaran tuh jadinya kayak apa guys. Nanti lagi. Berapa menit dok? 2 menit. Oke. Penasaran tuh jadinya kayak apa? Aku disyuting neh. Oke. Apa kesini? Yang nyuruh siapa? Kok malah kayak ulo sama aku. Lah kuku rene lah kok wakil lawange bengak nek kabeh to. Lah kok diulur dulu sampai lemak sampai kamar birang lah aku kaget pas leluk irene wong. Gak enek iku nak dhuwur. Ya nyang teluk ya ora nyauri. Ora krungu. Celuk Mbak Am. Gah. Wong iki entuk dhuwit kon netizen 200.000 tak kon rene. Wong arene wong lawan tutup aku ber-ngeterne nang wong-wong ngene. Kon golek pian teng pian celuk iki. Ning ngarepan iki lho. Mana yang angel rame-rame ogah. Angel piye? Ndekane lho angel. Lah ben digolek pian ki lho. Kentir. Kok iso iki lho. Ndekane angel. Tapi kok nek mambu dhuwit ku lak cepet. Anak renek nempluker. Ya sakne lambene merah to, Mak. Iya no kandhanan anak di duit imoh mertombo digembol diutang-utangne wong, diutang-utangne wong anake apa wis jenenge lawake lara diumbar. Anakku agak ra ndek dhuwit ritak awake sehat. Duh, wis ra ndek dhuwit neh.
Oh, pamane tak kira wis gak duwe dhuwit neh. Lagi bersangu sak menembane iki wis tak dhuwit ngono masa. Celukne lho. Ndang kok. Dek ya, wis rene sik mak. Wis diceluk Dek ya. Mbak Am goleki Dek ya. Ayo kita review nganu. Kita review kloso anyar. Tikar lantai. Weng. Oh, tak sontekne apa ya Mas Butine mah apa ya? Mumpung rong budal. Aku emang harus sontek ya orang situ. Lah raknya apa-apa anak bar. Ya ora, saurunge budal iki sontekne sik. Sontek kabeh. Iya ta. Jan wong ki. Nah, ayo cepet review dulu. Gak sarau Mbak Am. Ya Mbak Am ning kene iki lho, guys, lho. Turu sapa? Lho. Lebih menceng Mbak Am nek guyu lucu. Nyoyan foto nyoyan. Mbak iki ban banget lho sapa Iki wis gathuk. Iki wis gathuk iki. Nur bantu ta Nur? Mantu. Nur yang nang mana lagi dingin ya. Dingin panas. Temen-temen bisa. Apa sih? Kono utek ning anu kuwi lho Mbak. Lah anu. Kulane anune lho lah anane lho. Enggak, ikhlas kok. Anu kok kan iki sapa Mas? Aku masih cukup enggak. Mas, cukup enggak. Tapi rasanya lemu Mbak Win. Itu guys, enggak tak. Tapi lemu. Sampeyan berobat sesuk, Mbak. Ya sehat barang kok vitamin. Nur nang omah matane Nur. Suntik nang gum suntik derek. Iki wis mari tapi terakhir. Yo, lah nek iku sok saiki neh. Iki jenenge anu Mbak penyakit opo lho jare Sriatun tau kena. Lah iya. Wis truk ringan tapi ngono enak nek sok-sok kuwi terus langsung gak iso ngomong ngono kene yo enak. Ceritane piye Mbak Am? Rodo tangi turu ngono. Yo ora iki anu wis koyo genet. Kuwi darah tinggi mergane mikir bojone wong. Ora iki kok ning ngono wae. Seto. Itu dhuwit kon gone jenenge sapa ya Mbak Dewi. Sik. Sing pijet kok malah kowe to, Mak. Mana? Tapi lemu nih. Keren banget kayak lemu. Seto Mbak. Kene tak sebut nih engko aku engko diseneni netizen. Pitikku mbok pakani ora? Tak pakani mama tak kumne karak, terus tak parani. Dipakani opo? Lah dhewe wis tak pakanane. Lah aku kaya manut kono kok. Ana tak kumne karak. Wis tak turun kumne karak. Kayak ro karake nang. Ro. Lah, mama tak pakani sing iso kabeh alik nang 200 sing tak wis. Aku pakani kuno gak yo wis aku ngalah yo. Sik ndi ki nomor iki Mbak sapa ya ki sing ngirim iki ya Allah. Yo be aku wae sapa ya. Sik guys tak golekani ya Allah iki ndi nomor ya. Oh iki lho dari sik. Iya, ngono kuwi lek nang aku ora tau. Dari Mbak Dewi Hongkong ya, makasih.
dari Mbak Dewi Hongkong. Mbak Mano, Mbak Amanah disukani 200. Ini 200. Ya. Mbak Dewi Hongkong. Ya matur nuwun. Iki gara-gara wis tak syuting makanya entuk duit. Nek gak syuting gak entuk duit. Iya. Ngono. Nek Iya. gak syuting gak entuk duit kok netizen. Iya. Terus buat 100 buat jajan Mak Sawi. Ini. Terima kasih. Semoga lancar, sehat selalu. Mudah-mudahan dikasih rezeki, kasih panjang umur. Amin. Wis among karo Mbak Dewi Hongkong. Anu, Mbak Dewi. Mbak Dewi, terima kasih. Moga-moga oleh rezeki lancar, sehat, waras. Amin. Iki lho ya 200 tenan lho ya Ya. Ki. Kanune lho Ki, apa jenenge do tulisane iki lho. Nah, iki lho. Tak wehne ya, guys. Terima kasih. Wes ki cacahe nyambut gawe terus kita ayo rene. Kita review nganu. Apa? Anu mah Apa? Nganu Mokondo. Saiki nek tamu ki nganu, Mbak. Lungguh ya kudu dilunggone ngene. Ha, duduk. Ngono, saiki. Tuku sendok emas. Ala wis digo konten-konten. Krek tak rabot apa bae sendok. Iki lho, Mbak. Korban TikTok ora muga-muga yo gak ya. Oh gitu to. Heeh, ki nek tamu ku ben gak digane kloso nyaman, ben ati apik. Piro? Piro? Tipis lah ya, Bang. Ronga terus kok loro ki 700 ngono lho nek gak salah. Loro. Kilo sakmene ukuran sakmene iki lho. Lho. Wis suwi tapi lah tuku. Pakai teko. Lah piro? Tapi ya lumayan ya, gak ngisi-ngisini ya ta. Gue nek tamu. Piro lho? 700 men. Berarti sitak kor 350. Iya, nek gak salah. Wis sak ongkire lho barusan. Iya. Kita eneng. Kita eneng leb gede, maksudnya kene kok cuwilik ya, Mbak. Lah ukurane piro lah ndelok pokoke. Kan kita gue mantan ae, kita ke mana, Mas? Gak iki modele nganu terakhir. Kok karat kena diubah iki. Masa? Gak bludru lho. Nek kan babot to Mas. Hmm. Ora padha lho. Oh ya. Gak padha piye? Gak padha harus dhuwur to gak padha. Oke, iki digo tamu, ora nek tamu. Monggo lenggah nek gak dilokne tamu. Nek tamu diubar ae. Nek oge dilunggone. Nek dilunggone, nek sing gowo dhuwit disuguhi terus yo. Ben tamu Pak. Besok melet kayak karpet biasa. Wah, jadi iki padha ae. Ya, tapi lain koyo apa? Tapi kok kita kok cilik-cilik ya. Iki 3,5 meter lho. Iki rene 1 meter sudah. Iki 3 meter. Iki 2,5 meter. Iki 1,5 meter. Mosok. Iki 2 meter musuh anu, Mbak. 1,5. 1 meter 2 meter Meter musuh. iki. Kayaknya iki 2 meter setengah. Iki 2 meter, 2 meter 20. Lho iya. 2 meter belum musuh 1 meter Ora sudah. ngene jadi tuku 2,5 meter musuh. Heeh, kudu ngono. Tapi ora enek. Oke, ramah. Kok gede? Kok gede? Wes kabeh ta kuwi? Dina apa sak kabeh ta? Wes. Paling ngerti gane. Besok temune jam piro? Mas. Ijabe. Udah jam Udah jam 3 tau, perjalanan jam. Udah jam 3 apa tangi jam 3? Ditangi jam 3 Ya, jam. tangi iki jam 3 bedas setengah 4 ngono lho. Iya. Go krungu gak?
Pokoknya kau udah siap-siap. Ya guys ya. Sampai guys. Ora, lah kok gak turu wae aku ayo. Sesuk aku nyucuk to, Mbak. Coba. Aku nyucuk gak? Kak, Kak. dhewe yo encuk. Lah nyucuk aku dhewe. Iya. Ora nganu sitok arek. Oke. Ya dhewe. Beres. Sesuk yo dhewe. Beres. Iki nyanyi kok arek loro arek. Tenang. Hari ini ngene aku anu sesuk logar. Wis gak menerima. Gak menerima cucuk. Tak ayahi dhewe. Gak kok tak kon dhewe kowe. Mbak tuku apa, Mbak? Lho, kok tutai? Doyan. Rokok kan? Lho. Iki lho. Konan. Jo rokok ae SMA. Nyanyi uang sik, nyanyi uang sik. Wis jare nek duwe-duwe nyanyi uang. Ya. Dang. Ana uang Mbak, wis nunggu adike to. tak nyuting to. Mbak, aku petisnya karek gawe rujak kae. Apa? Kok aku gawe rujak mong kang dhewe. Aku ra dian ngono. Yo, rupakmu elek panganan barang ra doyan. Rujak aku mangan roti dhewe. Lah iku suka tak gak. Tapi terus labemu kok gawe ngono kuwi asine. Ora, wong kok di bulan jenenge wong kok digawe-gawe. Pakaian ngolan gawe piye? Lah pisanane ngene lho. Ngono lho. Masa, Mbak? Mak nemen lho. Kuwi guyon kok mbok. Ben. Iya. Ora tau ngene gak gawe tapi. Pedot nek nang kerja. Lho, ngono nek. Tapi lho, cepet loro-loro tak golek. Apane jare iso cah cilik yang tak sembung. Sembung. Delok Badule tadi cepet. Oh, bandule gak kalunge. Wong kalunge kuat tok. Lah iso medhot kita tak pakai. Udah irene lho kok dipae selam trio sing nemu. Ndra. Bandule. Iki to. Tak cokot. Iya. Mengo. Lah nek tak cokot anune ilang paling gantelane. Sing nemu trio lho ki. Ngerti yo nek duwe. Lah duwe ngerti lho. Jadi kena oleh pada tisan tau kan. Wah. Jadi kayak ditambahi tuh. Abi masalahnya tuh kalau bilang nggak tisan. Aku yo tenek cocote. Stop, diam, aja kuwi ae kesel. Sasi November kena popo iki lho. Wis apa? Lagi tanggapan ping piro? November, Mbak, November iki Salahnya sebenarnya kira ada tanggapan. Tanggapannya sih sepi. Ngomong saja. Ki singgah nih sih. Diomongi kok nyetret ae. Gel aku dirungokne sik. Sampai kelaran. Kecangkel untune, Mbak. Ya Allah, maaf. Oh, kudu tak bridging timut banget. Aduh. Ora. Maaf. Lampe ya rek no. Nah, nek wong ngomong dirungokne sik, aja syukur disauri sik. Sasi ngarep aku, arep bejot. Sasi ngarep ki prei, akeh mantan koso dirungokne sik kok. Tanggapan akeh, tanggapan coba pretnya lambemu. Ya mangga iki akeh tenan kowe. Ya, okter. Bulan. Mlebu metu ki piye? Ape bersyukur. Yo iya. Mbak, tanganmu kene gak apa-apa tapi. Ora kaku yo ora apa. Tapi Kur lambe pas tok. orang ini merote kayak lambe tok. Lambe tok. Nah, Pero anu gak genah meluwempuh awak kuwi. Tapi nek duit kena. Nek duit. Nak duit pangkat genah. Lah sing iso merot gak? Ayo ora kandhane. Lah punimu. Aku gak jowo. Apa ya mbur aku Aku ki kaget. ora ngerti kono ora omong aku kok. Aku krungu suarane. Jane wis suwi. Moro ben aku sekarang begitu. Tapi kagetku ki ngalo pas aku jebuk bibir. Mbak kok nemen, tapi ki wis gak nemen, Mbak. Saya sudah saya marina. Wis ora duwe kok. Oh, kulino rasan-rasan ya ngono kuwi. Aku gak ngrasani sapa. Menawa Mulane nek duwe ora ki ora usah meneng ngene. Engko dadine lambemu ya ngono tenan. Kulino rasan-rasan ya ngono kuwi. Oh, gak ngrasani wong. Oh, aku ki ngomongi, ngomong kulino rasan-rasan cangkeme merot tenan. Lah, aku Kuwi untung iso balik. Apa iso wong
sutra wong ra duwe iki bangga dibalekne. Gak perkara gak duwe penyakit iki, mbok duwe mbok wong ra duwe iki padha ae, Nah, Mbak. dikai rezeki iki gak duit tok. Nah, kayak rezeki ya sehat ya rezeki. Makane nek duwe dhuwit ya aja eman nggo sontek mamane iki. Iya ya. Aja kurbukan desa. Coba desa aku mbok utang-utangne wong neh balik. Alah, Lesu. Wis satu kok jere kok krungu aku nggawa sak tibake gak enek ngono kae apa. Apa wi? Mbah, tak duwa jerene marani gabah, otak gabah kadung maro nggawa sak bae. Dibalik gabene diwehi. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Ben. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Tapi Tapi aja ngono. Kowe kok nek kowe butuh dhuwit dhewe, kowe kok bingung. Wong iki wis suwi yo. Ora wis suwi, wis kabeh sing gak kirimi wis tawaku kabeh udah miji urip. Kok gak tetek ta. Dami sing urip kok gak entek. Gak terang dami sing urip tenan no. Mosok Tenan, aku gak mico apa enak ya. gugan lek gitu. Ben gak dami we yo penak no. Penak duwe bojo apa gak penak? Penak gak duwe bojo. Alah ya padha ae. Tambah Mbak. nemen ya, Mbak. Aku malah mbuh-mbuh timbang ambian terapa ada karak totor nang aku melok mangan. Nang wireng wae rupane iki. Nang iki aku karo Mbah Bayan Sulastri aku suwenani iki beras 5 bathok. Lah mbok sok bayaran tak kei dhuwit sampai mau Mbah Sulastri iki. Nah, gak gitu aku ditulung Mbah Bayan Sulastri iki. Anti adang karak Wong muni piye kok sampe dikeki beras? Anu, Nduk, minggu gopong, nggih mambang, aja minggu mati teh. Aku diseneni. Diseneni babian Sinali kan Aku nyakit, Dok. No, Babayan Sulastri. Nah, aku jelek. Terima kasih. Wong entah yo kene iki lek ambune gak enak iki. Siapa? Kok cecek mati. Kayak koyo klambi gak ganti tutup. Aku jajal jambu. Iki to. Jajal lambunan. Mbak Min meneh kene tuh ya, telak kok telak titik ngono lho. Lanang pura telek. Lho ini kok telak titik ngono. Bener lagi. Mbak isormu telepon sound bare iki lho, Mbak cedek. Astaga. Layaknya ambune marek-marek. Sudah jokin ngene lho. Aku hao kok. Loh. Lah kok suarane turu. Minum anu mergo bengi ya lah kan wis adus. Lah aku wis turu hao. Wis cepat ya none wis cepat. Duh, iki Kesete wis cepat kok ngono lho. Kane. Apa nih? Ora gitu. Mbok timbok. Bentar iki. Lagi krocok. Anu kesete wis dikondi Ya sih. lah kok ora kena anu wis kondi. Telek. Kena pitik. Guys, aku tak nyentori wis. Konco. Oh. Tak nyentori telak pitik iki. Nek Kuwi dijikok Kek. Anu kesete kelemane man. Duh, ki sandale sapa ki? Abang takku. Abang kok putih. Lah iya iki rampate abang takku. Oh, ora iki abang lho. Kerah ya anu yo lak nyarani abang, rampate kerane abang. Aku dia tinggal cerita. Yo, dia ora tarik kok kono bener. Kele win iki to balik. Heeh. Ah, aku pitik. Aku enak ya, Mbak. Enggak ono. Lah tuku-tuku sego goreng lho, Mas. Siapa, Mas? Gelek aku ta. Omahku kene. Dulu. Ono ya bet ora teko. Yo malah kok milih rene to lur. Wis oke, guys, pateni engko neh. Dadi arep pijut Mas Nos kendani semen go. Udah tukang pijat kok juga. Episode nanti ya Mbak Min. Duh,